Mestinya wong iku pikirane namung setunggal diridani Allah napa mbok. Mulane later, urip nang donya mung sitok kang golek ridane Allah sepuran iku wae sing mbok pikir. Lah opo kowe mikir liyane? Ruwet pikir niku mawon. Sakali kula ngaji nak pikir entuk ridane Allah ta, ora usah mikir santri rohake guru, to rohake cek ora entuk ridane Allah selesai. Napa? Kok repot nang donya repot. Mesti di donya pangeran kok mikir ridane manungsa pusing. Mikir ridane napa? Pangeran warido kamat lubi napa? Warido ka melane dungane ulama-ulama dhisik lakal hamdu idza radita walakal hamdu ba'dar ridho walakal hamdu hatta tardo. Kula suwun jenengan ridho teng kula. Segala puji bae kanggo sampe jenengan ridho teng kula. Walakal hamdu ba'dar ridho walakal hamdu hatta tardo. Pokoke yo ten orientasine ulama riyen. Makanya dawuh Sayyidina Umar, dawuh ulama-ulama, wong sing kepengin ora mati suul khotimah kon maca napa tiap pagi napa raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyau Rasul. Sehingga orang itu terbiasa ridho be Allah.